Oke, pertanyaan pertama. Kenapa wong lanang kuwi senengane ndek cewek luwih saka siji? Saka Apris. Ono Apris sik kok. Red Mergane cocok pantas. Iza. mergane injing bandingane wong lanang wong wedok 1 banding 40. Pono jujur mumpung ana pacare ning kene. Anu mergane nek siji ilang iso ana sing siji. Nopal ora duwe. Jujur ya ndak, jujur. Nopal. Nopal. Nopal senenge lanang, nopal Pertanyaan kedua. Kenang apa bakso ki bulet ora kotak? Apris. Soalnya nek kotak iki bapakku jangan Iza. bentuknya kayak marake dejavu. Pono. Soalnya nek bakso nih bentuk segitiga nyocok nang tenggorokan. Nek bentuknya cinggal bakso bulat seperti bola pingpong. Bakso bulat nyambung pertanyaan itu. itu malah goblok banyak. Pertanyaan ketiga. Jawaban. Pertanyaan ketiga lo mutung siji. Seperti Kenapa mobil rodone papat? kenapa? Hamburger. Sekali nek mobil telu kuwi iku nek kurang siji berarti ra sepak. Nek mobilnya mobil papat kok banding kurang siji ra sepak mobilnya. Nek sing bane siji yo aku. Coba loro ondel. Wis ora iso liyane. Ban papat ya ono roda ondel cilik. Telu. Lah wong pertanyaane kenapa mobil ki mau rodone papat to? Nek rodone setunggal. Rodone menungso ya beda. Kenapa mobil rodone papat? Rodone menungso ya beda. Nek pun takdir. Ono mobil takdir kaya menungso juju. Pun takdir. Pertanyaan terakhir. Kenapa wong lanang biasane nyakiti ora disakiti? Wale nek kowe Walik. Wis ora ada jawabane walik. asline ki asline nang opo wong lanang kok Sok dilarani. apa luwih dilarani mergane wong wedok ora nyawang nek nyawang wong wedok medun lakon arane wong lanang larani nek nyawange dangak terus ya cengele loro kuwi ya Ya napa? Ora ketok ora iso jawab. Ora dilarani terus. Apa pertanyaane? Kenapa wong lanang sing nyakiti ora disakiti? Asline ki ora ngono, ora wong lanang tok sing nyakiti wong wedok barang. Asline luwe wong wedok. Karo ya. Nek dirasa jadi ora iso balas iki ora jawab. jadi takon wong ngono ora iso Oke. Cukup. Pertanyaane dino iki, sesuk pikon-pikon meneh. Jangan lupa subscribe. Tapi bohong, ini hanya prank. Ini kameranya taruh sini.